sliramu njaluk apa lintang lawan rembulan apa duit maturu karo mungkas yo tahe mboten kalih jenengan ora ana apa aku Diajeng injih sejatinipun kakang ngono tresna tunggal sliramu ya wong ayu napa nggih pokoke ora ana wong wanita liya sing ayu kajaba sliramu ngono ya Diajeng gai ya wis ra caturan ra pateken mangka mas Piye, Nduk? Pripun Craos? Aja maneh kok sing ngene iki kerep neh jek wani ya. Rumangsane kok.
Tadi kerepno kok ayo sing nyanyi kayak mengkis-mengkis. Ah, nyepete karo gareng. Gareng terlarang ya. Eling wis tuwek aja nemen-nemen. Tuwek ning semangate 16 tahun. Wah. Oke diwalek ya angkone. Enggak. Swidak siji mingkas kelo. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane bisa dilungguh contoh prasetyamu tak korbanake jiwa ragaku. Piye? Jare emang kuat loh jarene. Neng ya aja kerep-kerep cah. Jengglengno terus. Sing anduk arah. Jare njaluk kerep. Anduk Saiki arang, dikerepke Mas. kok ngono. Isih neh ta iki? Isih. Sik tambah meneh. Ha isih urung Wis kuat ki. kuat. Isih karo tak bagus kae aku. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane bisa contoh arang ta wesan. Ngene iki ya karangen no. Ya. Wong tuwek kok rewel lho jan yo. Ha kaya tandak kethek terusan. Guntung jeleng. Guntung. Isih urung pas jeleng. berarti. Kurang pas. Kurang pas. Yo. Ndang dhewe, Sal. Gak melak-melak ya. Aja purek ginya. Riki cup gak pareng nakal dire nyuwun adik tak kintungkin tak kintung. Hari iki ya ampun engko bobok anu karo adike ya. Dicedhaki to ngono ki dicedhaki. Ya. Ayo, alah. Nyuwun apa? Ayo maju Mas ya Mas. Kok kaya bencong tak undang wong kan. Riki, kendange ditabune. Kok yo ngene iki aku ya iso diamput iki dipapane neh. Iya. Karo adine aja tukaran to ya. Yo. Kok angel men to. Piye pengen aku sing ngendang. Maksan gak iso ye. Ayo kene, ha. Ayo. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinunggu contoh lan prasetyamu tak korbanake jiwa terus iki kok ya Aku sesek op. Aku isin nek ngrungokno aku ngendang kok kaya wong cikruk ning kali. Kamangka aku iki juara ngendang lho. masa Wong sak RT juara 1 aku. wah alah Ning ya kuwi musuhe ra ndek tangan kabeh. kok iso gak di tangan Nganggo cangkem. sampun to Sampun. wis ngono tok Tak urung mau wis tak. ya wis Ayo kita lungguh kaya nyapa Iya, ngadeg wis. ngono. ya wis to Lungguh. Ning ndi? lah jare kongkon lungguh Wis bar. sampun to Ri. Nek wis bar ki dilapi domba sing resik gawe sabun ben gak gatel ya.
Lah nak cek pliket piye? Heh? Lah nak cek rusuh piye? Nek jek rusuh nganggo karpet. Heeh. Injih, Sembah nuwun ta Ayu. Injih. Aku yo lagi iki kok. Jenenge gareng kok ngendang kaya wong cikruk.